Aku nembang bangsa lagu-lagu apa nganggo gamelan ki ra padha cocok. Oh. Nah sing tok senengi cara kuno to. Aku ki alirane pop. Oh. Oh to. Sing tok senengi pop mie. Pop mie kayak jarang panas terus grujuke ndasmu kuwi. Rasa emosi rae. Aku mangkel keket mau omongane iki. Oh, aliran pop kon jurming pop mie. Aku ming mie. Ana ora? Ora ana. Ayo padha prihatin bareng-bareng. Dengkulmu melonjot ora. Pelok ah? Ya. Pelok. Tembange apa? Sing paling apik lan sing paling tak tresnani iki tembang sing kur, Truk. Iya. Sing apa? Pelok barang bukani bonang jubur gunung. Nek cangkemmu tak dondomi apa to? Mau nyebut apa? Jubur gunung. Gugur gunung. Wah, ganti G lho saiki. Ganti G ora. Yo, cilulut ding ding dum cemlong ning iki lerep nang ngendi? Omeng mubeng wae ora. Ayo, ponange Mas, dicucuk. Lilit. Teoni dubrane cucuk. Kowe anggere ana sinden kepuyuh. Kowe lho. Awang bendina melu ya isih aja kemekleng ki apa to? Lilit. Yo. Lilit. Kowe iki nembang kok ora muni iki piye? Kancane do gayeng Raja Mako kowe meleng-meleng malah
ora blas ora nyuwara ora barengi sinden. Mohon ada pengakuan dosa. Ya. Sapa sing awalan mau blero? Ana ya. Ana sinden anggere ngantuk wae ora kontrol babar blas. Nani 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 no ni nani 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 dung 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 tak tak tang. Ayo. Krungu aku terus do toleh-tolehan ta. Iya. Marai aku males nembang. Ayo ora serius kok ya. Ayo kanca ngayahi karyaning mraja kene gugur gunung tandang gawe. Tembang biyen kok penak-penak banget ya, Truk. Kayak anu nadane iki jane ora patek angel-angel ning dirasake iki ning rasa iki iso mengena. Iya. Ayo kanca ngayahi karyaning mraja kene gugur gunung tandang gawe. Saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju babat-babat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olobes kuntul baris olobes kuntul baris olobes kuntul baris olobes kuntul baris sonane gara-gara wong loro wae. Apa iku? Iki diskriminatif. Waduh. Kata-katane aku iki termasuk anake Semar lho. Padahal aku nang ndi iki mesti der lho. Kok ora tok jak? Apa kok ora butuh dagelan iya? Jajal nek kira-kira kowe apal wong kowe nembang mau ya meneng bae didum wong telu. Ora ngono. Persiapan iki aku ya. Didumbo sing adil lho, aku nek kei nggon gosong. Lho nggon gosong piye? Jare dijigar telu. Maksude tembang iki didumbo wong telu, sago ora. Sago padake cah ora cerdas. Ayo, ya ayo. Iki wis wiwit. Ya maaf. Ora sana sudah terus. Ngono ae Jerman deli kowe. Nengah. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene ayo Maksudnya kene Andi wong ya urung ketok kok tembange gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Ayo Etung, Gang, etung. Ya, saiki. Tempe loro. Sate ndok telu. Sate ndok didelke matamu ya. Cirol. Rune, Truk? Ya, slendro rek. Pindah slendro meneh. Nanjake. Arep rujak jeruk, moh. Arep goyang Semarang, moh dak kepala sama kepala. Wis jelek kok kepala sama kepala karo aku kowe. Ya wis rada jelek. Ya oke, wis arep ora kompak karo aku ora masalah. Nembang apa? Tak nembang kok tibake Ladrang Sorayuda. Wah, apik kuwi, Truk. Urung karuan. Engko nek klerune nabuh barang kok urung-urung kok optimis banget ora. Dicoba sih, ya. Kayak apa? Lungeng gadung. Oh ya, kuwi caranya. Rumambat met krambil gaden. Ana randha menyang sandang. Metak metok nyangking mentong mano podang hamencok nang papagedang nucuki poing kamu
mundung nujuki waing kemundung Kyai Duta ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang piung anakmu mongen piung gunalalala ganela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  kowe iki ngopo Reng? Mak prinding aku. Suaramu jan nganyut-anyut tenan. Lunging gadong. Keduwuren. Hah? Keduwuren. Lunging gadong. Oke, aku nek kalah suarane karo kowe lho. Kukut jagatku. Ya, coba. Lunging gadong. Rumambat. Wit krambil gading. Pita suaramu kaya wis suwek Reng. Ngeter ngono lho. Dewe-dewe ngono aku ki mergane treble Ya. ana randha menyang sandang meta-meta nyangking meentong mano podang menjok nang bapak gedang nujuki waing kemundung nujuki waing kemundung Kyai Duta ngombah jagung kepleset kecemplung gedung Sing jeneng kuwi udu suluk dadi kepleset kecemplung gedung aja ditambahi yang piung nyana mangan piung agen lalalala agen lalalala awita Ya pinter kakangku. pinter ayo iki awatan aja nganti iki muni nek iki muni blokan piye mau cakepane to lunging gadong senau tok iki iki nang Surakarta malu aku nek tak ana kaya ngono kuwi Ya coba. piye mau cakepane to lunging gadong Semono. mau sepira Semene. lunging gadong Alus Bagong suarane. Ya wis ben nangke bae. rumambat wit krambil gading Aja didunke. kowe kebacet notrae Ning aja didunke. gading Ana randha ndi? Lho. cakepane iki ana randha asem tak kira ngabari Ana randha menyang sandang angon ana randha menyang sandang apik kuwi. metak-metak megal Heeh. metak-metak nyangking Mendo mendong mano bodang ma semono wae mano semene wae semene mano mano bodang munggah sithik oh suarane aja wonge mano bodang
manu budang cocok amin cok neng papa mama papa gedang hah papa gedang kok papa mama ini apa papa gedang nuculi nucul nucuk padha wae ning iki cakepane nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung kowe aja noleh to go nek kowe noleh kleru larasmu mesti kleru mundung ane rasa hane iki rasa melu ora iso dijak Kiai Duda ngombah sagung Kiai Duda ngombah sarung jagung kepleset mesake terus iki cakepane kok ora ngene ora kepleset kecemplung keselepet nah bener ki sih ilate bener ki keselepet kepleset kecemplung kedung yo ana apa itu iki tembange tak kira nek sambat Piong nyo anakmu mongen angel iki ayo kudu ajar piong nyo anakmu mongen iki lho Gong yang hati-hati heeh ya marai lali kowe yang piong nyo anakmu mongen guyu tak kowe aku kleru kok yang biong nyo anakmu mongen ki sendal pancing swara ngene iki angel yang biong nyo anakmu mongen iki nek ora sukses aku ora mbagong lho terus aku nek ora sukses ganti katokan cekak yo sukses mangkel aku ya wis yang biong nyo anakmu mongen yang biong nyo anakmu mongen iya piong angel gunal kanel tibake Gong lho tibake gending oh maksudku tak kira aku sing kon niba ora tibake gending mak aku gemang dipondong sing klambe abang wah apik oh
Komeng sithik, Truk. Nek cara ngayojan ya pancen tembange mengene iki wong iki mung dienggo jogetke Petruk kok. Mak aku kemang di pondong sing lambi abang ning loleno jenenge apa reng Sarayuda. Nah. Ning lolile iki ladrang jenenge apa Gong? Marawuda. Apa? Marawuda. Sarayuda. Mak aku kemang di pondong sing lambi abang ning ono biyen aku nek nang omah senengane aku joget gareng sing ngendang gareng ya templek biyen ya ora yo tlang dung dung tung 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 tang tung tang ling tang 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 tong tang ling tang tong tang tang tong tang blur nang dung tang tong tang tang ling tang tong tang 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 dulu lah tang tang dulu tang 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 jeng biyen jaman gamelane bapak isih Sadurunge didol. Aku ora dijak latihan karawitan. kowe mbiyen isih nakal banget kok isih dolan terus kok kowe mbiyen aku lho Petro wis latihan Ku mau kendangan apa ya? ladrang Aku wis latihan dhewe. lho apa iso Minggir. Ladang lho. Wiwiti terus. ya Maku kemang di pondong sing klambi abang Tak dung dang. telat Mbok dipresake. tegese telat ki lehmu tak tudang kuwi lho Maku kemang di pondong sing tradak tak dung tak ling dah dung dung dah terus iso ya Bang dan tak dung dah kecepatan irama sisi kok disemarangke wis drijine iso pridel kowe Man keco trampil ora iso ngowahi pernatan lho iki Pak Mantem nek lenggah ku seneni ora sok ngajari sing werna-werna ora entuk nek lomba ya lomba tak tung tak ling lung la tung tak tung tak tung tak tung dang urung dang kok sik dang kok sik yo ayo ayo dang kono kok gendeng awang barang suwuk kok malah didelang kowe iki ngajari apa mblusokke aku iki ngajari kok aku ora bener coba aku sing nyaron aku sing demong terus ya kowe sing ngajari Bagong ya lali dang dung dung dang la dang la dung dang la dung dung dang la dung dung dang la dung dang la dang dung dung dang dung da dung dang ayo kendangan nanti ya mau kene len gambleh nganti rekoso kok kendange ilang ora tak bedah oh ayo gamelan kok disuweki nggo silet men ra iso kendang ora tibane nggon tengah-tengah ning kowe bar dlang tung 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 tang tung tang din tang oh tang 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 din tang tang din tang tang din tang din tang tang din tang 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 din tang din tang tang Iki ngopo iki, Gong? Aku seneng kepengin kintil-kintil ngono. Kintil-kintil dungkulmu mlocot ora. Kuwi lho, nganggo driji dituthuk ke tengah. Dulun. Seneng tenan rasane aku. Putol puas putol. Ayo ganti kowe le. Aku. Engko ndak wektune entek. Nembang sing kepenak. Siap. Ya.